sikile ngawur. Ngawur. Sikile. Ya Allah. Dokter iki aku do cerewet ae. Lah iya. Ndang lungguh. Iya tetep. Anu to. Halo. Tuh kalau mau suntik tuh ya diuyak sih. Nah. Oh, sing diuyak sing disotek sing ndi? Penjara Hongkong. Hongkong. Lah iki. Penjara Indonesia ki akeh. Lapokan biayaan nang Hongkong. Tetap saksikan kami di New Budaya Jawa. Masuk deh. Maka dari itu, dari kami mengucapkan selamat malam, selamat menyaksikan bersama drama Soga. Dewe ning kene iki Dapuk opo? Masa langsung awake dhewe ndase melu sapa? ora mesti ketoprak iki lho diomongne karo wis ketoprak. Lah ya wis ngerti ketoprak, ngomongmu mbok ketoprakne. Wis ngerti nek awakmu iki dagelan kuwi lho macak apa to, Kang? Pahlawan. Pahlawan opo? Pahlawan dandanane model ngene iki. Pahlawan tahu pentol. Apa lambe wah kena macak ketoprak karo masaku. Lah ketoprak umumnya biasanya iki wis rompen tok, iki ligan. Nyapa kok nganggo kaos ireng barang? Ora mengerti lah aku gampang masuk angin. Masaku. Kowe mbok ngerti lah aku gampang masuk angin. Lah ngene iki Ceritane. lah kayak Ceritane wong bengok-bengok. Loh, kuwi Apa yo? Oh iya. Niki sing mriki jenengan lenggah, sing mriki jenengan lenggah. Coba ya, ketoprak sebelum kita mulai, kita coba dulu. Wilayah ibu-ibu sebelah sana dan sebelah sini kompaknya yang menang yang mana? Yang menang. Sing Aku kompak sebelah sing sini ya? Oh, awakmu Aku milih sebelah kono. sini. Aku berarti milih kene. Oke, nun sewu, Bapak, oke, nun sewu. Dibagi dua pasukan lo ya. Dua pasukan. Wes iki Riba- berarti saka tengah iki ae wes. Ya. Sret rene aku, sret rono awakmu. Oke. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Contoh. Alah. Contoh Al Gustur kayak Contoh apa? hal yang ke-16 kompaknya kaya ngene. Hal ke-16 ngono jare awakmu sebagai ketua mimpin ibu-ibu ngono ra iso nek aku jelas. Aku sing bengok. mimpin sapa? Ibu-ibu. Kuwi bojone ngelu ning omah ora mimpin ibu-ibu.
Lah awakmu ngejak bengok kono, Oke, oke. ngejak berbicara. Ya. Nek aku jelas, nek tajak keplok kabeh mesti keplok kabeh teko ngarep adik-adik, mbak-mbak sampai bapak-bapak sampai mbah-mbah, bakul-bakul yang melu keplok. Iya delok. Delengen. Yang sebelah sini mana suaranya? Tuh, sampai belakang ujung kono. Sampai parkiran kuwi melu bengok kabeh. Apa awakmu? Tem, Nyapa? nggonku tuwek-tuwek ijol tem. Ora iso, ora iso. Awakmu sing milih dhewe kok. Iki kok gak iso bengok. Ora iso awakmu sing Oke, milih. oke. Jangan salahkan aku kalau grupku menang pada malam hari ini. Oke. Jombang lele pada Sawang. ada nih. Coba ya. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa ibu-ibu sebelah sini. Ngono mbok pamerno aku. Nak grupku lo jelas luwih kompak no. Masih semangat. Tepuk tangannya mana? Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa te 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 grupmu pokoke iso Ora apa-apa, ora apa-apa. kene lho iso Nggonku lah mbok kon goyang-goyang. Nyapa? Tangane asam urat. Tapi lak kon nyanyi suarane enggak males. gak paling piye Ngomong. ambiar iso ambiar Tak. oke oke Tare. Yo. Tau. He. Sing penting kowe bahagia. Tepuk tangannya mana kanan bagong luar biasa ibu-ibu dan bapak-bapak pada malam hari ini. wong kok ngene kok diban tangannya di atas sae yo mesti ku berharap engkau di hati ini hanya ada tepuk tangannya mana sing ngejak Yu nyanyi apa yu? Teh kok inget mau meneng ae. ngejak apa nih ayo ngejak apa nih grupku wis Terus Eko, sabar. Musuh wong tuwa iki sabar. oke tanteni jalukmu kok enggak tak turuti kok F. apa F ya. Menolak beku. ayo Mayor. ini dah Oke. Kaleng. lah Yo. ora kok nyanyi wing kuping Wong ayu tresnamu iso tombo ngono wong duar mau nyapa lu go ngarep barang lho titenono ngono kowe bocah nyanyi titenono wae tak titeni udung coklat tak titeni nyapa nyalane kudung coklat bener kancane ngomong wong ayu cel banyak dinyanyane tingu ora nyanyi blas tapi kan yang penting grupku suaranya nggak males bisa nyanyi opo lah delengan oke leru aku oke tangannya di atas kanan kiri yang belakang boleh yang punya HP flashnya dinyalakan ayo yang duwe HP ngene iki ayo kiri kanan kiri kanan kiri kanan kiri kanan wong ayu tresna wah Podo ae. Hey.
Budung ireng. Nyapa? Terus kamu kinarya tangga wong bagus. Ngene iki Mas aku ngekakno flash lho. Yo, aku sing nyanyi wis ora usah kono kowe karo aku. Oke. Kowe wedoke, aku lanange. Oke, wedok bisa. Kowe dadi wedok. Kowe iki lho nyapo. Lah dari wedok ya kemayu to Mas. Suara keman suarane tok lho. Kaya main sing kudung ireng iki lho. Wong ayu tresna mungkin narya tamba tresna ora bisa dipisahno. Iso ya kowe ya. Alah pokoknya ACDC awakmu njaluk model piye aku panggah oke. Lanang oke, wedok oke. Emang suaramu dhewe, Pak? Lah suaraku dhewe. Halo. Halo. Iso. Halo. Nak lanang ngono kuwi. Kuwi diapane to, Ki? Heh? Diapa? Ya iki lho enek pentolan iki lho gulu mencing. Iki diunjukne pokoke sing penting dalan angin sempit ngono suarane metune cilik. Piye? Yo yo. Halo, bapak-bapak, ibu-ibu. Oh, bisa ya berarti. Ya? Heeh. Ya, ndi gulu menjengmu? Lah iki lho. Ndi? Dra. Oh iya. Iya iya, Bre. Terus malah mau dolanan. Api lah rumah saku. Lagu liyane mesti ra iso kowe. Lagu apa arep panggah oke no? Eh. Njaluk lagu liyane apa? Yo liyane ada. Nek perlu aja sing gampang-gampang, sing angel sisan. Lagu sing urung diciptakno. Lagu sing urung diciptakno nek perlu. Ucluk ciptane urung lho nyanyekne. Lah ya aku pokoke panggah Iki pokoknya menghibur pada malam hari ini aku manut penonton. manut penonton. Oke. Engko dibuyarne jam piro aku manut penonton. Ya tawani toh, khususnya yang di depan ini mak-mak. Makanya diselesaikan jam berapa niki khusus ibu-ibu sini? 10. Jam piro? Jam 11. 10 Jam 5. Nyapa? Wis diomong kene wis kono enggak usah. Jam 5. Jam 5. Aku njaluk tulung golek 6 bulan papat. Lah nyapa lho kok semblak bulan? Ya suwek cangkem kulir sampai jam 5 lho. Lah ngono kok mbok tawani. Ya apa wong wedok-wedoke ngono kuwi? Dijaluki ndek jaluke dawa. Lah opo kuwi kok iso awakmu kok iso malah omongan Long time. Oh, long time. Long time tunggale lontong. Long time njaluke sing dawa waktune. Dawa waktune. Durasine. Yo ngene ku lho mamak ngono. Iya, nadane ya coba. Ah. Nadane. Kohi milenge ya. Kohi milenge ya. Milih kaya. Iki main tayang apa to? Milenge ya. Milih kaya. Milenge ya. Milih kaya. Milenge ya. Milih kaya. Milenge ya. Ya ya. Aduh kowe nang India iki tekanku. Pokoke sing nganggo gerak-gerak ngono nyanyi karo gerak senengan India. Oh. Lah ngejak piye model piye? Oh saeba. Oh saeba. Oh. Nyapa ayo kene nyanyi. Dikeplaki lho, Pak. Ora usah. Oh. Iki lho. Nyapa. Oh, sapa? Saeba. Ngapunten Pak Bu nggih, kangane kula niki dinten niki gregesi. Iki gregesi piye iki cengkok. Lah nyanyi ku model ngono. Saeba. Kok malah kaya wedhus. Kok malah kaya wedhus. Lah cengkokmu gregelmu lho. Tangane. 2 3 4.
wedok iki isin lho, Pak. Lah nyapa? Bojoku ndelok ning omah streaming. Bojomu HP-ne mati ya ndelok ge apa? Masa ta? Lah ngono tanggoku. Lah ya ora ning ngono, kamu itu di sini yang penting itu menghibur masyarakat khususnya ning wilayah Wiwek. Diwek. Lali aku, lali. Pae tebuireng Tebu. Iya, pokoknya iki masyarakat kene piyambake gak mikir utang. Berarti sing teko ning kene sing hadir sing rawuh sing penting terhibur, pikirane fresh, seger, ora mikir Utang bang mekar. awakmu kok sembakas bang mekar barang iki lho. Lah ra piye ra, Mbas? Bojoku yo melok ning jero. Ketoke sing bengok iki ya padha ae. Lah mangsamu dadi wong lanang ngelu. Ngelune piye? Lah kaya ngene iki sewengi didelok wong sampeyan mbane diguyu wong sampeyan ora isin kowe piye? Gaweanmu ya iki kaya isin iki lho. Ya maksudnya gan iki mulai ning omah lho duwe jaluk bojoku iki. Lah piye to kaya ya wong lanang kuwi tanggung jawab ngene iki golek duit menghibur masyarakat nyambung seduluran tekan omah ya duwike diwenehne bojo. Ya karep kuwi mergo kepala rumah tangga. tak omongi le. Ora duwe bojo tenan wong kene lek sing ora duwe bojo lek duwe bojo aja sing mripate sipit-sipit. Nyapa mripat sipit iku biasane cantik-cantik putih-putih. Nah, Ayo, ayune ayu kuwi lah wong lanang kekene dhuwit ning ndi roh mripat ngono. ketoke sipit tapi roh. Roh, Walah. kowe tak omongi tenan. Berarti permaca. Iya, lek wong wedok wis kuwi ya cukup. Enake kuwi ya cukup rasa gawe apa ki skincare. Skincare. Nah, skincare. Lah kuwi perlu loh Mas untuk merawat wajah, merawat diri Ya, supaya kelihatan glowing. Ya didelok sing kulite ireng apa putih. Loh, lah lek kulite putih skincare sing murah akhire lah kulite klawu. Kuwi khusus skincare opone ibu-ibu sing saiki sing nom-nom sing tato alis iki. Wah, bahaya. Nyapa tato alis mbok salahne fashion Mas, fashion. Tangga kuwi seumur selawe tato alis saiki umur 50 kuwi alise mudhuk ning isor mripat. Kira percaya apa ora? Mergo keriput. Ketok keriput. Yo nganggo cara zaman saiki no. Apa? Operasi plastik. Yo. Langsung ditarik kulite wis keriput dadi kenceng, balik neh ning panggone. Kene ditarik bathuk ning gitok, lambe ning bathuk. Ngawur bocah iki. Wong sing oleh kuwi ya wis ah. Lah awakmu ngomong yo ngono-ngono alis kok iso mudhun ning pipi. Lah ngono kuwi lah aku ngomong ngono kuwi kowe percaya? Yo percaya. Wah, karo dagelan aku percaya bocah iki. Aja percaya dagelan iki lambene bosok. Ngakoni awakmu. Lho ora ngakoni piye njajal kowe kaya ngene iki. Kowe nyambut gawe ngene iki. Duwe mbok kene sapa? Yo tak kene bojoku lho. Kabeh. Heeh. Wah, dilung setahun setruk kowe mesti. Lah kok iso kaya ngono, laki-laki tanggung jawab sebagai kepala rumah tangga, aku wis rabi, yo kayaku tak wenehne bojoku dienggo keluarga. Oleh sak yuta wong wedok iki dikeki 10.000. Piye iki model piye? Kok iso sak yuta kok iso Liyane dikeki dana tandon, pamrate. dana kandon apa? Tandon lah wis wayah-wayah HP nyapa-nyapa mangsamu. Wong lanang iki butane akeh. Ora wong wedok tok bute akeh. Wong wedok dolan kudunge luwih kok 10. Wong lanang kopiah sitok sampai bulu. Ku yo meneng ae. Wong wedok kuwi jeneng mangsamu blaster lara 15 ora gelem. Wong lanang sarung sitok sampai suwek-suwek Itu kan untuk menghargai jasa-jasa para wanita. Jasa apa? Pahlawan keluarga ya wanita, pahlawan kebersihan. Saiki dina iki hari apa? Hari Ibu tanggal 22 Desember. Melas sih dadi bapak ra nek hari bapak ya ora duwe. Lah salahmu dadi wong lanang. Mulane dadi ibu, dadi ndang dasteran. Lah dastrang jengkolmu moncrat kuwi mangsamu. Lah piye? Lah mangsamu dadi wong wedok, wong lanang abot-abote dadi laki. Lah buat wong wedok karena apa kok ada hari ibu tidak ada hari bapak? Mergane wong wedok kuwi tugase abot. Abote? Isu orah-orah ngedusi bocah. Terus awan ngeterne sekolah, sore ngeterne madrasah, umbah-umbah, bengine dikon mlumah. Iki lho kok lambemu kok Mas. Maksudnya rujaan kuwi lho. Hujan lho. Heeh. Iya tapi kan Nyambel. wong kan awake dhewe kudune nyambut lah. Iki kan ceritane sik dawa. Heeh. Awak dhewe sing kene sebagai pemuda. Dakwaane awak dhewe sebagai pemuda. Sing penting happy. Aja sampai mikir masalah apa. Aku tenan adikku. Ora mung sliramu sing iso bedah ana ing desa kene. Ya aku Kang Aran. Apa? Sopo jenengku? Sopo? Aku lali. Ya aku Kang Aran.
Widarto. Nganggo Surya Widarto kan. Iya. Ngono yo Kakang. Yen mengkono awak dhewe seneng-seneng ning kene. Ngenteni sapa sing liwat kaya biasane. Ditakoni Mbok menawa gelem kenalan karo awak dhewe. Awak dhewe iso oleh Aku hanya kamu rindu hangat. sapa? ono perawan ayu. Sapa kae sejatine? Lihat pohon pisang bila berbuah Metu atong. Cukup kamu saja. kamu saja. Kamu saja. Enaknya jangan di hati. Tresnaku ya mong kowe. Tresno abang. Abang jamu. Jawabno Aku ya mong kowe. saya Anget, anget tuku. dalaan wes gedang. Ayen kok uwah metu ontonge. Delokan bocah perawan. Yen to ijen metu Ayo metu apa? cintane. Ontong-ontong gedang. Ontong gedang. Anake sapa, Mas? Coklat warnane. Ontong-ontong gedang. Ontong gedang. Dio seng bae. Jeng, jeng. Eh, Sajae kowe gelem. kok mlaku dhewe ning dalan apa ora roh? Iki aku enek begal sakloron. Awak dhewe iki pemuda. Kok pemuda yang duduk begal? Apa ora wedi nek ning dalan kok terus Ning dalan kowe dhewe. dibeda sapa ngono? Ya gak takut toh Mas, pengen kan ganteng-ganteng kaya ngene kok aku takut iki piye toh Mas? Tem. Nyawa. Cek. Nyapa? Lah kok malah awakmu sing oleh? Lah resikone arek ganteng ngono. Bocah rupane kok sapiteng yo ganteng. Tapi Nek jajal. tapi aku mau elek jual. Lho mau piye? Kowe ora ro ceritane. Bak gak bayar ta? Iki awake dhewe mancing. Ceritane piye awake dhewe? Angin masalah masa ning buri ra ngrungokne. Aku ra ngrungokne. Awak dhewe sebagai pemuda iki rada mambu uraan. Oh, iya. Dadi anggere nek bocah perawan lewat dibeda. Bocah perawan lewat jak kenalan, syukur-syukur dijawel-jawel gelem karo awak dhewe. Iya. Diajeng Sajake kok sapa jenengmu lah saka ngendi? Omahmu. Jenengmu sapa Nduk Cahayu? Aku Iyalah. Rene lho Dik. Jenengmu ya sapa? Nduk? dijemput toh Mas. Gak mau aku ke situ sendiri. Mancing ngene iki awakmu kudune ya ngerti kono mancing-mancing awak dhewe pepet but. Pepet diengkolmu kuwi. Ngawur. Ceritane lho ngene lho Dik kenalan sik ning kene lho. Alah. Kowe karo aku ya, Nduk. Melati Pak, ambune Pak. Kowe karo aku ya, Nduk. Enggak mau. Kowe gak gelem karo aku. Yen kowe ora gelem karo aku, bakal tak dadekne cilok. Bakal tak dadekne jangkepe candi. Kowe gelem karo aku ora? Enggak mau. Kowe ora gelem karo aku, kowe ning kene ora ana sapa-sapa. Enek wong loro, tak gilir wong loro. Wayahe awakmu gelem ning kene salah sapa kok iso Sapa kok kowe mlebu ning kene? Enggak mau. piye? Enggak mau. Enggak mau. Kowe ora gelem mumpung sik sepile. Cekelen tangane le. Ayo munggah le. Woi, wani nyenggol karo pasangan. Iki lho sapa? Pak. Iki Pak Mora-mora nonyo ni. preman. Ora ngono. Sajak playumu kok kaya ngono terus jotosi aku nonyoni aku kaya preman bunga rasih. Wes sapa jenengmu lah saka ngendi? Wani prosesan. Kudune sing tambuh kuwi aku. Kowe iki sapa?
koyo rumangsa lanang-lanang dhewe wani nyenggol karo pasangan kowe. Ya, aku mau sapa jenengku? Jenengku mau sapa? Joko Preceliramu yo Joko ngono. Precil. Wis tak anteni ning Taman Kebon Raja malah ra teko jebul malah pacaran karo kae. Aku kesasar sayang. Piye? Kesasar. Alah ngakumu paling kesasar. Kesasar? Ganjang Kok karo mepet kleru kok. Aku mepet. Kuwi mau lho, aku mlebu ning kene lah aku dibatek-batek. Enggak sayangku cintaku. Kuwi sing beda-beda kuwi mau. Sing godho sapa? Lah kuwi mau liwat terus. Lek, gak pengen enakku to, beda aku to. Lho, sliramu Budha jebule. Enggak. Tenanan lho. Enggak gitu. Aja goro lho. Enggak. Kuwi lho mau sing bodho aku. Lah kok malah aku sing mbok antemi. Hei, kowe apa wani karo aku? Kowe ngejak tanding apa? Tanding. Ngejak tanding akal, tanding akal. Yen kowe wani karo aku, worene maju worene. Yen kowe wani karo aku, mlaku worene maju. Oke. Ing ngarep aku wis matur. Ngejak tanding akal. Ya ora iso. Ya kene malah tanding nyanyi. Tanding dingkolmu ya kowe nom aku tuwek lele. Kang, Berantem pisan ora bosok. Mas yo awakmu kalah umur. Wani candak tali gocine 1000 Tang. Aku sing nyandak didoni cerut bosok. kudune awak dhewe ning kene jekri awak dhewe preman. Ya yen mani. Pawangan loro. Apa mbok kira terus aku wis mbok candak aku wedi, Aku wis merguru. Aku nganti diwehi donga. Ya Allah, sayangi Bilqis. Ya Allah, lindungi Bilqis. Ya Allah, ya Bilqis. Ya Allah, sayangi Bilqis. Ya. Aku yo mengkuwi. Anjene ya apik tenan kuwi. Wes tak jak tanding apa? Aja kejak guyon bakal ditampone dina iki. Selesai. Wah, Hei, yo, cak. Tunggak temi wong ya. Hei, wes rumangsa ampuh. yo. Rumangsa sakti. Kaya lanang dhewe sondilat mesti galigen. Kumlawe tanganku nebah sirahmu ra pecah takon. Semangat sayang. Jajal. Kok mulih ngomong Mas dasku kelu. Ambemu. Sing apik nem. Ora tenan nem. Iki apa? Ayo. Hei, Nek iki tak akoni peng-pengan. Iki kok jak salaman. Ngono kok jarene kendel. Ngadepi. Sing mbok gacone sing ndi? hei. Maju. Ini maju. Lah malah koyo anakku. Pelat lawas. Wah, slow motion. Tampano. Hei. Kapan hatep aku rendah kok. Jangan kejaten. Ayo. Piye? Oh, ngejak adu atau sing balung uleting klet. Ya. Hei, Ora apa-apa nek. tos. Jajal. Kurang latihan. Nek wani sing tenanan kene no. Oh, tenanan. Tenanan. Sikat. Bus. Kene tak jajale.
sing mburi. Sing mburi. Sing mburi. Sing buri. Ayo lewani sing buri. Ayo sing sing mburi. Lah nyapa kok gak wani sing mburi? Nyapa ra sing mburi? Sebab apa? Sing mburi lho. Ya ampun iki layak loro. Tos. Ya. Woro lek keramike. Yo, Wis ngene wae. Luwe becik sumingkir. ora iso. Jaranmu lho. Lakone lho piye? Wayahe perang mau metu mulih. Wayahe perang Mau dipisah, Pak Lurah mun. ampun dipisah Mbak Lurah. Patenane kok. Mangsamu aku di. Dipisah ojo. Kula niki pun kadunge Balik aku. balik ning ndi? Balik ning ndi? Wong urung rampung kok balik. Aku dadi lurah ra ono ajine. Lah sing maring niku lho, maring Niku. ngerti-ngerti kayu Ayo, ngono. Kok dhisik iki mau perkarane apa? Perkarane apa? Perkarane wong wedok niku lho. Lah wong kuwi liwat tak cekel lah kok malah kula ditonyoni kan arek-arek niku. Lah mongko kono sing mancing-mancing. Sing ati-ati dunyane nyah he. Mbok kira kok pacarku iki wong wedok apa? Oh, lah jebul kowe sing kleru. Tunglor gawe geger percil karo slentem. Tung kidul geger percil karo slentem. Niku sumber masalah niku. Kowe kaya panggang gawe masalah. Ganteng kok. Lho, Ganteng bebas kok lek. Cobi, Pak Lurah dos pundi niku? Lho lurah lho. Oh lek lurah awakmu. Lek lurah piye to kamu? Pak Lurah. Kowe bola bali wis tak kandhani. Bola bali tak kandhani. Ya desa. Jenengan naik mboten percados perkaranipun nika wonten saksine. Kaya ngapa nika? Jadi aku tadi itu jalan. Yo. Aku itu Terus jalan. dia nginjek telek lenco. Ini Niki wae nek matur iso kaya wong normal, bareng dijamak wong lanang loro malih alon-alon lek. Oh alah wong pakanane sego gethok aku wis bolak-balik ngomong karo awakmu. Aja mbok terusno perbuatan sing kaya ngene iki. Nggih. Tem Suwun Mbak Lurah. wis kowe cah loro. Ayo melu aku. Aja gembul wong loro iki. Nggih. Penyakit. Yen awakmu gembul wong loro iki ora duwe masa depan. Bocah loro iki ora ono masa depane. Ojo rungono mangane wong. Punya aku ora duwe masa depan lho. Lah wong raimu kaya kotak amal lho ya. Iya, apamu kaya kotak impak. Gak apa-apa. Aku delok ora apa-apa. Wis, yen pancen kaya mengkono ayo melu aku. Monggo, lo derek. Aja gembul bocah iki. Nggih monggo. Ayo. Coy. Nggih. Kere kira. Ojo tidak sing ati-ati yen ngerti wong kaya. Aja kok banget. Piye kan? Masalahnya awakmu lho gawani. Aku yang jane wong ngalor ngidul gawan aku wong jaran. Lho piye Mas Brono? Aku ngalor ngidul kon ngopeni jaran karo bapakku. Mas yo awakmu kulino ngombeni jaran tapi ngalor kakek ngono kuwi yo kudune wani. Apa diwaneni lho kono genti maneni aku. Lah nom-noman kudune sing patokan. Aku sebagai adikmu ae sing duwe kakak kaya kowe. Pasti ngene lho. Umpamane Pak Jaran sing jaran patok. karo so blas iki lho. Sok. Lah piye to? Aku kan wis ngomong ning awakmu. Aku iki paribasa nang ngene iki. Pak, iki jane jaran piye to bocah iki? Sing rasa to jaran iki. Awakmu ngene iki yo. Wani, enek prawan dibeda Aku kabeh wani piye ke bocah pinter-pinter kabeh. Wah, aku ngakoni aku wong pinter urusan buri. Sing penting awak dhewe kendel sik. Kendel wani. Masalah pinter urusan ngeri. Pinter kuwi iso karo aku. ning aku ning gelem apa. Nyapa? Aku tak goleki bayu-bayuku. Oh. Ngono ya. Aku tak gawa jaran iki mulih
Sorry bro. Sorry bro kok sebut tutuk. Lah apa nek jarane sepeo iki? Aku tak budal goleki mbayuku. Teknikmu carane numpaki jaran kuwi beda. Lah piye? Beda kaya jaran tenanan. Nak jaran tenanan langsung plek ngono kuat. Nak iki kudune nganggo cara. Jaran Munggah sikile ngawet. oh iya. Oke. Wes, Ya. lelanono. Aku tak goleki mbayuku. Ya kan? Timbangan aku ning desa kene wong dinyaki wong. Bang omong apa ambekanmu mengkis. Ayo. Sikile ngawet. Ngawet. Sikile. Ya Allah. Ceklek. Jaran Cek. Jaran iki. Cek kok. Iki mata apa to jarane? aku guys kaya ngene sedih lho, malah mbok sedih lho. Lah iki lho. Jarane iki lho. Iki jenenge jaran joker. Ana jaran kaya macak barang macak buta. Aku masalah sedih ngene iki le. Sedih nyapa? Lah piye aku ngalor ngidul wong dinyaki wong. Bang, Yo masalah dinyak kuwi wis biasa awak dhewe mergo kahanane kaya ngene. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Kaya Mbak Yu ngene iki lho penak. Metu sak metu, mesem guyu nyanyi ora duwe rasa susah. Awakmu lagi ngono ae kok susah. aku bendina dengane kaya ya susah. Nom-noman loro masa depan suram lapo nang kene, digoleki dulure kok gak ono nang ndi ae, Aku nang kene Pak, anu Mbak. Aku ora nganu. Ya ampun. Jin setan priprayangan lho banas patri payang kacang ijo. Kaya petuk demit. Sopo jeneng Wulan Saka bakal kok ngendi? aja guyon. Mboten. Dolan lho Yu. Aku ki dolan, aku kan ngopeni Iki lho angon darat. Angon apa? Daran lho. jirim. Dari golekno pakar. Jangan Rasakno ki lho. Mbak Yumu kaya ngono nelongsone kaya ngono, Alah kemudale. enek opo? Kang, Enek opo? Kok iso ngene-ngene iki lho. Kowe ira ngrasakne dadi dulurmu iki kaya ora kajen. Kudune iki lho. Mbakyumu Prabarine kudune wis arep dilamar wong. Mergo ngerti ning njaba kelakuane percil. Kaya maling akhir ra sida nglamar. Aku gak maling mbok sumpah. Kok perkara gak maling, untung sing lair aku dhisik duduk dapuranmu, Lek kon terus aku niku sapa masa depanku, Lek ngene iki ya apa, Aku dadi perawan tua ya apa perkara dapuran iki, Ya nesu to Yu. Lah dapurane kaya ngene jelas kuwi awakmu ora tau krungu berita, wong kowe ora tau ngrungokno TV, ndelok radio. Yuk. Delok TV, rungokne radio. Sing duwe TV-ne sapa? jarane ucul. Wong edan. Ku cerita. Ngono iku. Perkara ingon-ingon sampah ocel iku lek gak Lah kesayangane Dek. kok Jarane balik. Keju. Terus kaya ngono kuwi. Kune ning jero keju. Jaranmu lanang wedok to? Lanang. Mosok to? Lho Ngawur. Ora nek apa-apane belas. Wong iki resleting. ngerasakno dulur kaya ngene awak dhewe iki dulur wong telu kok iso gak rukun kontok, perkara kontok nang rangsa atiku. Aku lah mbok ngeneni akhirnya stres lah. Stres apa? Mula gak kon dhewe kelakuanmu kon dhewe, Tenan. Aku pomo tenan iki. Upama langsung tak jotos tenan. Jarane wis gawe ngisi-ngisi. Oh niku ya lato, Yuk, tanggung jawab yuk. Kuwi duduk suket kolonjono ya. Yuk, tanggung jawab. Iki lho, sikile. Oh, Sikilmu kuwale lho nyok. Apa nek sikil ekor? masa mbok tonyo langsung keseleo jarane. Ora iso. Aku njaluk pertanggungjawaban. Nyapa? Aku
dinodai jaranmu. Lah, nodai apa jaran lak ketok apa-apa. Mripate gak ketok iki. Tenan aku nek iso lho, percil iki tokno saka kakae ora apa-apa. Lah, Timbangane nek dadi nganut karo dulur tuwek ngene iki lho ya apa Ya aja ngono to, Mbak. Aja ngono ya apa kon gak nganut wong tua wis gak ana sing mbok nut sapa nek gak aku dikongkon mondok nang Tebu Ireng malah kon nang Tebu Tebangan. Nyapa kok? Kon mondok malah ning Tebu Tebangan nyapa ning kon? Ya lha aku ora nyapa-nyapa lho, Mbak Yu ning kono. Kudune iki awakmu manut. Mbok nganut. Aku njaluk tulung. Enek bakul kopi apa ora? Lah nyapa? Nyapa kowe takok bakul kopi? Jaranku lungguh pengen ngopi lho ketok. Kesel. Dadi adik dadi arek nom-nom. Ya pancen ngene iki. Aja bantah. Diomongi angel. Ya itu perkara kon sing golek perkara iki ngene. Raimu tok ngene iki, Nang aku. Tenan. Kowe dhisik iki lho, ora kaya ngene iki kelakuanmu sak joko kowe kenal karo Slentem. Kowe malah ketularan. Bendina kowe melu ketoprak pati. Nyapa tekan pati. Aku nem melok lho Truk Budi Wijaya. Aja Kendangane bantah. Ya ora. Dikandani. Ya wis, nek sampean ra gelem aku. Melok ndruk apa? Budi Wijaya. Kendangane ya apa? Tranak tungtung tung dindak des. Yo, rasa guyon. dulurmu Ora rasa guyon. yo dulurmu iki aja mbok sentak-sentak. Apa Aku ki lak mbok Kok sentak-sentak nek lorone. panas, tapi Nek mbok panas. sentak awake panas. Kon gak mikir mbakyumu iki, Gak mikir mbakyumu iki sing gak payu rabi Kowe perkara. pengen apa karo sapa ki lho ra karo jalanku ki lho ra gelem. Kaya ngono wani karo mbakyune wani. Kowe iki apa ora nelongso? Nyawang aku apa ora nelongso? Aku nelongso nyawang awakmu. Aku iki wis suwe dadi rondo. Rondo iki rekoso ora duwe sapa-sapa. Kuwi gak perawan to. Ya mbok didelek kon lek ronde didelek bali desa. Ben timbangan kami tuwa ngono. Wis sing Aja mbok sabar. sio-sio mbakyumu iki rondo Iya, iya. Diopeni sing temen. Iya, iya. Nganut karo mbakyune. Ngomong sakit cepet tak tapuk kon. Ayo. Yo nek loro neh yo awake neh Wong panas. kok iso. Wes penak. Wis penak. Iki ingon-ingonanmu iki delek kono. Aja. Iki apa tak dol? Kowe bolak-balik kan dhisik wis tak omongi. Blen jaranmu. Hei, iki titisane bapak, iki jalukane bapak kon ngopeni sak modare. Dengenane tak tabrani ora mati jarane. Sekti jaranmu. Sekti. Iki diterak sumber kencana ping 3 jarane. Gak mati ya. Dare kon sak modare kok sembut terakno truk. Aja guyon, aja guyon. Gak. Sepurane. Dikandani Mbak sing Sepurane Mbak Yu, sepurane tante. Tenan aku wis gregeten tenan. Percil ning omah kene aku wis gregeten. Kudu aku ki kudu pindah ae saka kene aku. Lah nek iki ngono iku ya dulurmu. Lah malah pindahne kene nek main toprane ndi kuwi lho. Toprane ning kene ape pindah ini. Ketok-etoke. Iya. Ngene iki lek gak masa tutur karo Mbak Yuni ngene gak nganut. Terus aku kudu ya apa, Mbak? Ya apa ngene iki, Jaluk diapakno, dikum gak teles, dipepe gak garing ya diaturane iki. Digodhoke rada empuk. Jane pinter badokan apa ngomong kancane itu jane. Nuwun sewu Mbak Yu. Apa? Ya wis sabar, sampean wis ngale wis ora apa-apa. Olehku sabar ki ora kurang-kurang, Awakmu wiwit cilik wis tak openi karo Mbak Yum iki wis ora nek wong tuwa. Aku ki nelongso. Bondoku sampe entek nggo ngopeni kowe iki. Bondo ndi? Omah sebelah iki. Omahe sapa? Lho ki apa? Gak main duit to? Endi? Sebelah iki. Kon iku sing Goblok. Lah tua tak doli ya, Pak. Ya wis, Yu. ya wis apa, Ya, Sa- Karepmu apa? Aku tak Dituturi gak? aku tak minggat teko keluargamu ora apa-apa. Piye? Aku minggat. Mbok corek kok kakak ra masalah. Kok penak kowe ngomong arep minggat? Kowe ning kene wis enek 5 taun. Manganmu sedina ping 3. Paling gak mangan kuwi sedina hitungane 10.000 ping 3 30.000. 30.000 nek saulan 30 ping 30 sang Pira? terus Pira? 100 ping setahun ping 12 ping 9 Hitung-hitung. SD ra lulus. SD ra lulus kowe. Kowe nggawe HP lho penak. Ya wis, aku sepurane anakmu aku kleru. Sepurane. Kowe nek sik pengin
dianggep karo mbak-yumu kowe kudu manut. Ya aku manut. Aku ngomong apa iku turutono. Ya, Ya, ya. Tak kandhani apa kon nganut to. Nek karo kancamu ngene iki gak ono masa depan aja dikonco. Oh iso. Maaf. Lah nyapa lho? Kowe iso Masa gelut karo jalan? Masa haus to aja. Ya kok kudu nempel ae karo aku. Ya wis Bayu, aku manut. Ya aku ya Yang penting sampean aja nyeneni aku terus. Lah kan diseneni apa wong gak bener? Ayo, saiki apa-apa lek gak bener kan diseneni. Kudune kok dadi adikku. Satu-satunya adik lek nganut iku ya nganut. Apa-apa Joto senai nek ora iku. Gregetenan. Aku janji tak gak nakal neh. iki ya nelong. Sampai kowe ora gelem manut karo mbak-yumu, aja takon kowe dadi dulurku maneh. Minggat saka makin. Ayo Mbak Yu, tinggal ae. Tite nono kan ya golek perkara maneh karo aku. Pokok gak penting iman ya. Blas. Aku susi kok. Dulur koyo ngene. Dulurmu yo ngono kuwi. Wis eling kata-katane Gus Dur ae. Gitu aja kok repot. Ngono ya. Sing penting awak dhewe berbenah dadi bocah sing apik. Aku yo tak janji karo awakmu. Wis, aku yo tak sing apik karo lho malah melu lungguh lho. Bene. Kesel deh, kesel. Anu, aku tak yo dadi kanca sing apik kanggo awakmu. Kowe aja nganti ninggalne aku. Ora. Kowe dulur-dulurku wis ninggalne aku kabeh. Wis anggepen aku dulurmu. Iya. Gitu aja kok. Repot. Nah, penting kuwi awak dhewe sementing Aku lagi ngene iki akhire dadine ngelu dasku. Panas. Aku njaluk tulung. ngene iki lho awakmu senengane nek di seneni langsung panas e tak teleponno rawat. Aku lagi seneni karo keluargaku, aku gak kuat utekku. Halo Pak. Golekno dokter. Halo. Aku rumba-rumbu kurang-kurang dino. Dokter. Niki kula gadah dulur. Lah niki nembe sakit iki, awake panas. Nggih. Anu sakit mriki mangke kula Sherlock. Kula Sherlock teng mriki nggih. Estu niki. Halo. Halo. Kali dokter. Kali Siapa? dokter niki. Halo. Halo. Budek lho, Tem. Halo. Halo. Loh ha. Matamu ya. Niki kula telepon. Halo. Loha. Loh ha. Halo. Tes. Krik. Kowe jane telepon sapa ta mau kerangkring-kerangkring dhewe. Iki lho ben Telepon dokter aku ben diobati. Halo. Halo. Passwordnya. Kok password? 01 ganul ampet tuntung gentak. Halo, niki dokter toh? Dokter. Ora bengkel sepeda. Oh, alam bengkel Sing mbok telepon iki sapa ta, Tem? Dokter. Lha kuwi ning kono lho dokter. Jarane lebokno Mbanyol terus tak sewaduk. Ngomong ngono. Bu, ngerti kandangmu toh? Kuwi jaran apa tekek? Jarang iki. Jaran kok ndas karo gede ndase. Halo. Paspornya Ciwalakaci koko beluk. Aku gak percaya karo dokter iki. Paspor yang kedua. Password. Password. Pas. What? Password. Pasport. Word. What? Password. Pasport. Masuk password. Ngomong baleno pas. Pot. Password. Pasport. Iki gek lakon apa to? Turun. Tem. Dokter iki to. Tem. Heeh. Liyane iki lah. Sing terkenal yo iki paling manjur paling mandi yo iki. Awakmu wis aja Iki dokter kewan. piye to iki dokter pinter dokter. Kowe percaya aku dokter ora? Gak percaya. Iki wis teko Gak awak. percaya. Aku ngajeni Apa nek dokter muntel koyo ngono apa enek? Gak percaya.
Lah jen ana dokter iki lho wis teko. Kowe arep nuduh ijazahku palsu. Ora, tapi aku ora percaya dedeke dokter iki mesti resik gede dhuwur. Lho, nek koyo ngene iki malah koyo onde-onde. Tapi sing paling Aku dokter bonsai. Apa ini dokter bonsai? Pak dokter. Pak, Apa? Wong loro? lho iki piye to? Aku iki mau butuh sampean pil. gregesi wong gregesi piye ngomongnya piye ngomong. Pak, aku kurang. Aku njaluk sama Gemeter nih. wes iki lho. Nulari iki lho. Iki laku panas. Iki usum virus. Virus. Dalam pemeriksaan harus ada Percaya. Aku gak percaya. Iki kaya dagelan, dokter. Gak percaya. Dokter sing paling mandi ning kota kene iki. Ngono kesuwur. Ini. Pak, Ora ngono asistene kok yo meneng ae. aku panas, ngeluh. Iki teklok. tempat tidur iki lho ndi? Katanya tadi Tempat. ada. Ambene ndi ambene? Tempat iki teklok. Loro. Teklok iki teklok. Iki teklok mari ngono kene iki sok-sok biasanya modot. Solusinya gampang. Gimana? Ketok. Lah alah. Iki lorone urung genah kok moro-moro diketok iki loro masak Manuto. Iki sikil Duduk. Sakit. Sakit. sakit, Pak. Wis loro. Yo wis ket mau. Sakit. Sakit. Wis loro. Wis. Lah ya wis. Loh, iki piye lagi dokter iki? Tem, kowe kleru nomormu kleru ketoke. Infone ning banner-banner ning perapatan ning plang-plang dokter sing paling manjur iki. Profesor Doktor Kirun MPD Tungtung Gentak. Lho gede. Aduh, hatiku gak penak tetep. Manuto, iki dokter sing paling manjur ning kota Daksia ya iki. Apa? Panas. Daksia apa? Piye, Pak? Pripun? Usus buntu. Lah, urung gak apa-apane usus buntu. Percaya apa ora? Mboten. Percaya. Pak Ron, percaya Pak Ron. Percaya, ini Pak Ron. Kesidi. Kesini rono. Kesidi. Panas ya? Nggih, nggih. Ada rokok Mas, satu aja. Panas. Panas. Karo lungguh sih, Lungguh, nggih. pemeriksaan lungguh sih. Enggak langsung disontek toh. Oh, diperiksa. Panas. Panas nggih. Udah berapa hari? Sekitar seminggu. Coba badut. Ora mekan lu. Jere panas. Nyapa? Iki dokternya gendeng lho. Wong panas sih. Lah wong panas sih genyi rokok iki. Ya manuto kene ngetese kuwi dokter beda-beda. Yang jadi dokter siapa? Jenengan. Sampai yang sakit. Pasien. Pasien harus percaya dengan Dokter. Profesor Dokter Kirun Tungtung Gentak. Panas toh? Pun boten. Oh. Ceritane awakmu panas. Lah timbangane digenyi rokok wong gendeng kok. Iki ceritane ngono. Panas tapi semlumut. Mondo. Dengan duduk aja. Nanti kalau sambil dekaan geletak penonton nggak tahu. Oh iya. Kacamataku nih. Dokternya pikun. Wis tuwek dokternya pikun. Kowe lara-lara lho ya. Nggih. Dokter ini perlu penelitian. Iya. Kalau biasanya yang kecil itu banyak pakai bioskop itu. Teleskop. Teleslop. Ya, teleslop. Ini kacamata dari luar negeri. Enggak, ya benar Pak Dokter. Kocok maling kowe. Kok maling piye to? Lara rung ditambani nyolong kacamataku. Kuwi ning dhuwur kuwi lho.
Ning dhuwur kuwi lho. Ya Allah. Sesuk aku udune. Urusan. Panas, tapi mondo-mondo. Tidak. Oke. Sudah, diperiksa Pak. Oh, cerewet ae. Belum diperiksa. Dem, Nyapone. Wis manut to ae nyapon. ketoke jebolan lawang gendeng wong iki ketoke. Tenang. Gendeng piye doktere yo. Lah pasien ra apa-apa disemprot bal-balan kok piye kacane? Dokter sing paling manjur di kota Daksia ya iki. Sida apa ora? Sida. Kowe nek aku biasanya ada telepon ngundang saya. Terus nggak jadi sakit. Nggak jadi mau tak obati. Terus tak suntik mati. Nyapone. Lihat kancane wis dipateni anak cilik-cilik. Lah awakmu butuh tombo apa ora? Tojuk Dina, tojuk. lho kok dadi Neneng boi. Ya dadi Madura. Ya ngocak boi mun penting beres. Dokter terkenal ki. Beden ini mah bening-bening kok bener beden. Iso omong Madura to. Alah tawur ae. Ngono yo ngawur lho. Profesor Dokter Kiron Tungtung Gentak. Jelas. Sing penalti iki lho sapa? Lah awakmu pelanggaran kok Gawe apa Desal? Untuk melihat sinyal-sinyal barangkali nek THT iku awakmu. Dadi No. sing kok iso sinyal ungu ora. Lah kancane laptop apa HP apa kowe karo masaku sinyal iki? kan butuh dideteksi. Apa? Sakitnya mulai dari kepala, mata, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki. Nyapone. Genah guru PAUD iki kita. Dandanane dokter ngono kok. Sido. Iya, ayo saya, ayo ndang suntik kan ndang rampung. Alatnya dek. Ndang disuntik, ndang rampung lho. Tak lihat dulu. Jadi dilihat dengan apa? Anu, untuk melihat matanya dulu. Kak. Nyapone. Genah banser mbok jakno. Banser piye? Lah kuwi Dokter. banser kuwi. Ya le keprecepet. Ini tolak penyakit. Nah. Penyakit teko kulon. Baliyo ngulon. Penyakit teko etan. Baliyo ngetan. Penyakit teko kidul. Baliyo ngidul. Penyakit teko lor. Baliyo ngalor. Tutu gentak. Dokter iki aku do cerewet ae. Lah iya. Ndang lugu. Nyapone awakmu nggih masalah Anarkis. Ya tempat tok. Kekuatan kepalamu sampai sejauh mana? Sing lara genti awakmu dem. Ayo. Genti piye wong sing lara awakmu? Dokter itu cara memeriksa beda-beda. Lah iki wong iso lho waras dadi jeleput ndase iso nutut. Pengen waras ora? Tak lihatnya dulu. Dem, Nyapa? iki piye ta malah matane dhewe sing disoloki. Ngapunten Pak Dokter. Apa? Walik. Walik piye ta? Walik. Meri iki lho kok iki malah mbok coloki matane dhewe. Sing ra ketok matane sapa? Jenengan. Sampeyan Lah ya sing tak coloki ya mataku kok. Maksudnya ngeten lho Pak Dokter. Oh, Niki kan pasien. Jenengan dokter, jenengan gak ketok sing terus niki dicolok. Kowe kok ngajari aku. Dokter aku. Oh, iya. Lungguh ae. mau jarene gletak. Piye? Lihat ilatmu jik apa ora? Ya Allah, dagelan kundang ilatmu cawang. Lah iki ula apa piye ta aku iso cawang ngene. Wis tak manut aku. Nggih, cawang cedhek. Delok, tak delok Aduh, ngono. pindah liyane dokter iki. Sing paling mandi di kota Daksia yo iki. Tajak liwat kok makrotok ngono suarane. Itu berarti penyakitmu sudah keluar. Keluar apa wong metu
teko nggonmu dhewe mak krok ngono kowe ngentut kok. Saya alihkan di perut saya. Lah alihkan opo? Kowe jenenge ku percil jero Pak. Pret tetet. Beda dokter, beda cara. Terapi ini mau. Udah sempritan. Sempritan lho mbok gowo dhewe. Mbok gowo dhewe. Ya kuwi. Wah alah, buang terus tuwek lalian. Duduk. Ya ini. Mangap. Nahan napas. 1 menit kuat. 1 menit. 2 menit. Kuat. Setengah jam ya. Mati. 2 menit wis ra kuat kok sampean ki enak-enak. Pengen mati toh? Loh, mboten. Ingin hidup sehat. Pak dokter ndang disuntik. Kosek toh. Perlu analis. Analis apa? Analis semprot. Sakitnya lama atau baru? Iki. Jawab apa sembur rasane piye? Sepelan lawas. Sembur rasane Yang satu. piye? Sakitnya udah lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Lama? Salep. Oh, apik iki berarti profesional. Udah panas. Panas. Lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Salep. Oh. Mata. Mata. Penerangan. Pandangan. Agak buram. Buram. Lama atau baru? Baru. Yodium. Kalau lama? Salep. Ini Baru. yodium. Kalau ini? Salah. Ra duwe kanca-kancamu ora duwe. Ayo. Nek kowe karo aku ra iso. Ayo ndang iki. Dok, Kosek to. Cerewet ae. ayo golek sempritan apa? Ora. Golek apa? Sing nggo ngono kae. Apa? Oh lagi. Ya ampun. Profesor Doktor Kirun Tutung Gentak. Jelas. Duduk, adab sini. Ya. Gimana? Iya tetap manu tok. Halo. Wongko Kres. Lah ora kupingku malah kaya sondorek. Sama ini kuali lho dok. Manuto. Sama lho. Dokternya siapa? Jenengan. Manuto pokoknya. Manut tapi lah bosok. Lho. Iki dokter iki kocol kok gitu. Kembung dok. Kembung. Luwe. Kene dicelek niki kene. Dokternya siapa? Jenengan. Ayo. Kowe bar mangan diesel. Loh kok diesel? Lah ora kok. Wis, Pun. Oke. lungguh Oh ya, sontek ya. suntik. Pokoknya awakmu manut ngaman. Nyapo. Cari jaluk suntik. Wis. Nih nyapo. Cari jaluk suntik. Kuwi sontek iso sak ngono gedine. Kuwi dome masa sakmono kuwi. Kuwi jane sontek sapi kok menungso ora. Maaf. Setelah aku periksa, kamu sudah kena komplikasi Dulu ya komplikasi. antara penyakit gemar menggambar Demam berdarah. dan ini kalau yang lain kan buka. Ini tembus pandang. Piye maksudmu suntik tembus pandang iki piye? Maksudmu piye? Enggak perlu nglorotne kathok. Oh, Mergo silitmu elek ya. kowe. Pak yo langsung jelas iki lho. Jadi Ayo. iki langsung tek Cak. masuk. Masuk. Pak dokter, kemarin katanya matanya juga kabur, itu apa perlu disuntik Pak dokter? Apa? Matanya. Tetel. Duh, kok iso ditetel. Motone dicopot. Diganti motone bandeng. Ben ora iso kedep. Kang manuto apik lu. Apik wi. Apik opo? Minta di atau di tangan. Tangan bisa.
Loh, tangan bisa, bokong bisa. Yang paling mujarab Di mana? nggo nutek. Sip. Wah, iki jane dokter ngerti ora tuh iso utek di Aja maido. Oh iya iya. Aku nek wis kadung koyo ngene, ora berobat nang aku. Tikten ono. Suntik mati. Ayo, murab suntik mati. Iki lho wis. Ayo. Tangan maju. Orang tuh kalau mau suntik tuh ya diuyak sih. Nah. Oh! Sing diuyak sing disuntik sing ndi? Sing tak uyak mengi. Lah mbok suntik kok Lali. Wis manut to. Ki njaluk pirang liter? gak sampeyan jane nyontek apa bakul apa ki jenenge migas kono. Iki suntik. Njaluk pirang cc ngono. Siti ae penting sehat. Sithik piye ta? Lho, iki lho colno. Njaluk obat apa? Sik, engko ben muncul dhewe. Iki piye dokter iki karepe dok? Lho, biasane ucul dhek wis suntik otomatis kok. Otomatis apa lagi lah sampe ra ucul ra iso lungguh no kancane. Nganggone remote ngono. Wis engko tak jamin 3 dina kowe Sehat. mati. Obat apa sing golek-golek? Leta. Iya iya. Leta. Lho Mas, Nggih. obat ya. Diombe sedina sitok. Jadi kapsul iki Ombe sedina sitok. sitok. Iki kapsule iki. Kapsul iki. Lah iki dilepone dilokok klek ora ambekan 3 menit. Bongko ngombe kapsul iki. Nek cilik wis kapsul, iki samsul. Nanti tak bikinkan resep. Ya. Jadi bikin obat ini. Antibiotik juga anti uang, Anti uang. anti duit. Oh iya, berarti ra nggih dhuwit ya. Sik. Wis ya. Urung. Akeh men terus bar suntik ya wis tekek obat. Dokter suntik obat selesai. To manut Per, to. perbane, Dik. Tentem ndi. Lha kok diperban barang iki lho aku lho ora. Aku ora ngerti ora apa-apa. Ben ra mumet ngono. Lho maksudnya Tolong Dik didampingi, Dik. Dik, Mas Dewi. ini namanya siapa tuh? Kula selendem. Dek selendem ini adik saya. Oh, ngeden. Selendem. Selendem. Dik ngeden, monggo benar. Kepala gak pusing. Kepala gak pusing nggih. Dampingi Dik, Wis to. dampingi. Awakmu kuwi dune manut. Wis. Iki jane apa iki? Yang sakit kan kepala. Kepala, toh. kepala. Tolong. Iki piye iki jane? Piye Dek? Lha sing lara aku wis. Berbane iki lho. Manut to wis. Lho kok manut piye lho kleru lho, Pak. Lho, Sing lara sapa, Pak? ya sak keneke wong aku ki sak gelemku kok. Iki to. Wong dokter paling sosial ora lara ya tetep tak ngono kok. Ditahan ya, Dik, ditahan dulu ngono. Iki ndase radek mumet. Iki arek iki uteke radek mlesat mergo mikirke DP omah. Karo kalah karo sing wedok. Sing wedok ra wetenge. Iya iya. Lho ngerti lho iki. Ngerti kok. Mangsamu. Pak, sing lara aku. Ben sak keneke kok dadak. Iki piye? Sing to. Sing lara ki aku, Pak. Iki kudu lara. Lho, lha iki wong sehat walafiat kowe. Nek petro aku kudu lara kok. Oh. Sampeyan piye to wong kudune lah sing lara ki sapa? Wis to meneng penting waras ngono. Lha iki ora nyapa-nyapa lho, bukan nyapa-nyapa ya. Kula waras kula. Kudu lara. Mumpung enek pengobatan gratis kok. Wis. Tapi sehat lho kula. Tulung yodium, Dik, yodium. Apa tekan yodium barang. Yodium anyar iki ngono dadi. Lungguh to ning kene. Yodium anyar niku. Ki yodium gaya modern. Anu Dek untuk betadin supaya anu Dek tolong Dek betadin obat tabur tadi. Aku ora ngerti aduse adoh ngono. No, wes. Penak, Dem. Ayo duduk. Aku kok iso sehat ya. Sehat. Sehat. Aku wis sehat. Aku gak mumet belas.
Infus. Kok iso gak mumet belas sing gumun. Gak mumet sing mesti kene. Ngapunten Mas Panitia, nganu toilet terdekat pundi ya? Ora lungguh tak rusak lho Wengko. Ya gak Manut ora? Manut. Ngomong. Betadin kok rasane legi ya. Iki ngentok terus iki. Getingne sesuk wae. Apa nek geger dikene nggonku iso ndret. Kurang minyak ikan, Dek. Sampean kurang omega 3. Minyak napa niki? Minyak ikan. Ya ora terus iwak dikene kono. Sik to. Iki pentil mobil. Sik enek iwake urip. Perban sing kelihatan, Dek. Sing kelihatan. Apa enek iwake urip lho, Kang? Jarine. Sik to. Niki kula pun sehat to kula. Tapi infus ngono. Engko ben gak kumat mencret neh. Kaya nang anu ke. Heeh. Wis. Obate legi ya. Engko nek entek diseni dhewe ya, Dek. Lho, iki jane piye to dokter sampean kok iso ngiseni dhewe? Ya sampean petugase kae sing ngiseni. Lho, iki kok iwake nek gedhe iso dipenyet. Penyetan. Sopo iki jane dokter. Duduk. Kula meleh. Lungguh. Aku iki mau nyaluk dokter iki. Pun nggih. Pun matur nuwun. Ada yang nanti kalau saya nggak bisa datang, ini enek perawat senior. Oh gitu. Ada yang merawat sampean nanti sewaktu-waktu infus kurang. Tolong anu Mbak perawat sama kesapu tangan. Perawat lagi munggah ae wis ayub-ayuben. Wong perawat lagi munggah ayub-ayuben. Pak dokter. Iki kesenioran lagi. Lagi mlaku. Lho kok kowe tenan kene? Iki sapa? Kowe sapa? Lho ya mbok. Iki Suster. Halo. Suster Kabul. Suster kok kabur? Suster ya tesi to, Dok. Kowe pengen waras ki senyumane wis senyum. Iki dokter hewan. Oh layak ora iso apa-apa karo mangsaku. Aku yang merawat dia waktu kena kasus narkoba. Oh iya. Wis aja ngomongke soal narkoba to. Aku wis kapok aku tak kandhani. Pojok ini Pak Polisi lho nggih. Kamu pengen sekti? Apa? Pak polisi. Pak polisi. Derek pernah kena kasus. Tak. Pojok nang ndi? Nyapa? Anak polisi lho. Lah terus nyapa? Aku trauma kata kandhani polisi. Trauma nyapa? Aku tak dikecerek ngene karo polisi. Weh, ya ta. Aja sombong. Kowe iki alumni padha. Oh iya no. Aku no penjara luar negeri aku. Bangga. Di Hongkong no aku. penjara Hongkong. Lah iki. Hei, penjara Indonesia ki akeh. Lah pokoke biayaan nang Hongkong. Kok kene wong akeh kok. Sekti. Kok iso sekti? Tampilkan perawat sing sekti. Lho. Ini. Ki lho ngerti. Minummu teh. Iya. Minummu kopi. Kopi. Bapak-bapak undangan teh kopi. Iya. Iki sekti. Umur 85 tahun. Ngombene obat pel prostek. Lho. Ngono. Kowe dokter jaluk tak tapuk piye kowe? Biar menarik pasien. Menarik piye prostek kok menarik? Jalanmu. Apa jalane? Ciri khas. Heh, Oh tangannya asam urat. wong wedok iki mesti ngene. Wedok. Ngene, gak ngene. Wetas. Oh tas. Iki apa iki? Oh tangannya ngene. Oh kiting. Kiting matamu kuwi. Mlaku wedok ngene lho. Loh, iya toh iki. Iki awal dari stroke iki. Lho. Wong wedoke kabeh ngene, wong wedok mosok mlakune ngene. Iya, gak ada ya. Rak kopet kapit Iki iso aku ya. tenan ora to, Pak? Heh? Iki iso tenan ora? Matamu kudu diamputasi. Lha iki apa suster moro-moro amputasi mata iki lho. Manut awakmu lho. Nek kowe pengen waras, diamputasi. Lha iki apa aku sehat to mataku? Kudu lorong matane. Iki piye iki? Nek ora lorong malah tok culek kowe. Gak iso
Kowe kok ganas. Piye? Bar Kok iso ganas men. Bras ngombe prostek aku. Oke, duduk di sini. Ya. Tunggu. Ayo lho kene to. Ben sik. Nah. Tunggu. Kowe Ayo kene. aja kereng-kereng dijengkane kowe ya ambruk. Tunggu. Iki jane iki suster kok iso nganggo iki lho apa? Suster ki biasa erake. Rene. Kowe iki ya dibayar ngomong kok, Cuk. Mau kapakne. Ket maune bledek kene kono. Padha-padha entuk bayaran meneng ngene. Asisten kok. Asisten biasa. Oke, nanti kalau ada apa-apa tolong hubungi telepon saya ya. Ya. Oke, ayo anu Nang ndi? Nang ndi? Nang nguri. Ngapa? Tak ancup-ancupne. Ya ke belakang kita masih ada yang sakit ada 16. Lah wingi tak obati kan Pak Sotek langsung mati. Wes iki mau nyonteke ngawur. Oh sing duyek kene disontek kene kok. Wes manut to. Manut apa ya? Brutumu tak disetek. Iya. Wes. Ora apa-apa, gue Wes kita pengalaman. Terima kasih ya, Dok. Oke. Ya, wes. Aku tak lihat infusnya dulu. Oh, masih ada enggak? Kok ya angel mentos susu dadi kok ya ngono dadi jan yo. Ngawur sisi ngawur wong tuwek sumpah. Iwake iki lho, Pak. Aja mikir iwake nang kamu. Iki pikiran ae dhewe kaya ngene iki lho, kowe klerumu. Golek dokter kaya ngono wong aku iki ora nyapa-nyapa. HP-ku. Wong aku iki ora nyapa-nyapa. Kok iso mbok golekne dokter model kaya ngono titen ana kowe sampe neko-neko kowe. Lah awakmu karepmu piye terusan? Wis kadung ngono. Woro. Awor-awor. Woro-woro iso woro-woro. Woro-woro. Sapa wae Sing panen, sapa wae sing kadasen, gawanen rene. tak emuten. Ngoten lha mbuh kok ora. Wonten apa? Pengumuman ini ditujukan halayak umum. Bagi yang belum umum, harap mendengarkan pengumuman ini. Karena pengumuman ini hanya untuk umum. Dan siapapun yang belum mendapatkan pengumuman akan mendapatkan toilet Umum. Sampeyan kok umum mulek kok pengumumane iki lho apa? Nanti ya, Ya. gak pengumuman. Gak usah. Saudara-saudara, Nah, ya ngono lho. bila mana Anda mempunyai saudara-saudara, harap berkumpul dengan saudara-saudara. Karena kalau Anda tidak punya saudara, pasti tidak akan mendapatkan saudara. Mulek lho. Bapak ngono mutung, anak ngono mutung. Sampeyan pengumumane apa iki ndang diomongne aku ben ro. Woro-woro. Iki wis bosok iki dina iki aku. Mas, Dalam kula niki utusan saking Dara Tumenggung. Mula sakit nika, kula niki diutus Dara Tumenggung. Saperlu nggih. menehi pengumuman dumateng sedu perkara niki. Nggih. Niki kan pengumumannya jam 7:30 lek mboten saged menika. Nggih. Krana sampun kumpul. Ben aja dadi wong Lho, kok sampean kok ngono terus ya? Ben ngomong kok mbok taktok-taktok iki Mas sampe to. Sampean iki lek sing diomongne apa diomongne saiki aku tak ben ro. ngono. Ya. Nggih, Nggih. Iki lho wis suwe dokter kucruk iki wis. ta wae. Nah, iki lho. Pak Cil. Arep diomong iki lho. Apa? Arep diomong. Ngono ora. Mboten. Kowe iki wedak. Tok. Kotor. Najis mukaladah. Pada nyau kiri. Pak Cil, Gimana? ini ada pengumuman. Kowe ya kok. Apa mul? Ro aku gak ro. Gak ngerti. Gak ro. Ini pengumuman pada hari ini anak dari Tumenggung Haryo Muhammad Sukadir Iya. sakit. Terus Bila mana yang mengembalikan kontak sepeda Scoopy, kok iso teko kontak sepeda Scoopy? Kok malah dadi pengumuman
nang kehilangan. Ngene lho, anake Doronggong sakit. Hah. Sapa sing iso marasne bakal oleh ganjaran. Aku sing iso. Ya ya ya. Durok macak Jawa Ora omong. Ojo ngrasani aku tak antemi kon. Oh, kok tak-tok terus. Aku kate ngomong tak-tok terus. Situ ngomong tak kae. ngomong-ngomong Sumangga. nuwun sewu Durut. Iki nek mbok tak-tok gak sido main. Main bakul sate, main kene bakul sate. Bakul sate gondolmu kono. Mas, sampean nggak ngerti, Mas. Nggak ngerti iki sapa nggak ngerti. sapa iki Ndoro Tumang Kadar iki. Kadir Apa kon? Oh, pangapunten, Pak. Kau ngerti ganti jenenge wong. Aku iki betenggung, Dik. metenggung Aku iki tumenggung, Dik. Ngomong apa kon? Aku iki Lah iya bener tumenggung. Aku ngomong apa? metenggung Betenggung kupingmu budek iku. kupingmu lho. Wong temenggung betenggung jare. Liru niku. nuwun sewu Ndara Tumenggung Gak duwe dhuwit 1000 aku. iki piye tulisane Nek 2000-an iki angel dhuwit 1000 saiki. Kene wis tok wis woro. Pun sampun ta iya? Wis kabeh. Sampun. Ono sing sanggup. Wonten. Sopo? kula Apa ngomong sik wong kok. urung Aku tak omongan sik. Sopo sing sanggup? Niko yang sing irunge mekrok. Sing ndi? Niko Kok gak irunge gak ono sing megrok sing ndi sing iki? Gusti. Niku lho Gusti. Wo iki. Lho, sing megrok iku megrok kabeh loro-lorone. Niko lho sing modele kaya kula sahur. ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dhumateng panjenengan sinuwun mbok bilih wonten lepat kula nedhi pangapunten mbok bilih wonten lepat kula sinuwun Yo tak tampoli. Pangabektimu, pangestu kuwe tampan nono. kula tampi asa kekalih sinuwun kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada damel ngitalaken penyakit mengi sinuwun Nambani penyakit mengi. Mugi ndadosaken jejimat kula. Dek, tak kenalno bojoku sing moblong-moblong iki. aduh iya Dik Kene, Dek. Kang Mas. Loh, iki yo perlu dikenalno. Wong pemain, Dek. iya Dik Kang Mas. Aduh, Mas. bojomu ndi iki Iki wong delok. oh dudu Iki lho rene, Dek, rodok rene, Dek. Niki lho Kang Mas. Apa, Dek? Putrane niki lho pripun? Ya kok dhisik kan aku yo perlu ngomong mbek awakmu, Dik. Niki Iki awake dhewe ketemu mek bengi iki tok. Sesuk lak gak ketemu. Ya pengen nyekel-nyekel wong jenenge bojo. wis tuwek kok yo sing gamel. Alah. Kemayu. Iki anakku apa anake awake dhewe iki lak loro, Dik. Yo. Iya Mas. Makane iki tak tambakno. Aku ngenekne. Aku iki ngenekne sayembara. Sayembara apa Mas? Lah ngono to, Dik. Ayo iya. Aku jane kepengin megat bare. Yo kate tak megat eman lemune, Dik. Golek sing model ginuk-ginuk ngene iki gak ono saiki. gak ono Lho temen, sing ono arek cilik ding aku gak doyan aku. Seneng aku lak sing sinuwun Tumenggung ginu-ginu tanggung ginuk-ginuk. Hadir. Ngene ya. Sapa sing iso nambani anakku? niku angsale napa Tak pek mantu. weh tok tok tuk Bareng ngene iki ora dikentongi tuk-tuk-tuk. berarti Wis ta. yen saged lho nyicalaken menika penyakit dadi mantu jenengan Iki yo apa iki? sinuwun Kabar. Iki sapa
apa kok malah kaya ngene iki, Dik? Mas, Mas. Lah awakmu mlakumu kaya ngono. Panjenengan. Panjenenganipun kok ya kula saged ngicalaken penyakit anak jenengan. Tenan. Saged. Iki mau pengumumane nek sing iso nambani apa sayembarane? Dipek mantu kali Ndara Tumenggung. Dipek mantu. Nggih. Pundi? Sing saged pundi? Sing loro. Nggih. Sampean. Lha apa aku iku? Nah, mesti loro to, mesti. Oh, loro-loro. Awakmu mau wis sinau to karo dokter mau. Wis kuwi. Pae ngene delok dhewe. Iku sing cilik, nek sing lemu iku loro tapi kadang-kadang iku. Pokoke nek duwite gak ono loro nek. Lah nek duwite gak loro, ngene. Gak loro. Pun. Mas. Yo. Aku iki tumenggung lho, Rek. Sing loro sapa, Pak? Kalau anakku. Oh, alah dudu Apa sampean. aku kok netet-netet iku? Ngene. Lumangsamu petik apa? Ibu. Oh, enggak. Manut. Pertama. Enggak kene pokoknya gol. Piye? Pertama piye? Awakmu iku jane ngobati apa arep Iki ngobati. Wah, ngobati ku sing halus. dokter pulite dokter Kiron tung dentak. Kang, aku tak mudun sik ya. Wis kono ae. Iki kula selak garing. Nyantai, Bro. Santai, Bro, santai. Kon dadi opo iki? Santai kecap wae. Sakno rek. Pak, iki. Aku gak patek yakin nek dukune iki. Kak ono liyane. Jupun liyane kok gak Frekuensi niku penting. Niki penyakitnya gendeng bocah niki. Turunane bapake. Lho, berarti bapake pripun ngono ku? Bapak iki turunane sapa? Turunane sapa? Bapake. Bapak iki turunane bapake. Bapake. Awakmu kok ngerti nek aku tau gendeng, Dik? Kuwi genah iki. Frekuensine. Iki jane dukun tenan apa ora to iki? Wis kok. Mesane lu wong tuwek lho Mas. Dek. Iki piro? Balanku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda Kok malah nyelot temen anakku? balatus balon hijau Hop. Kira-kira atasane. Tangguh ora. Jenengan ngertos niki napa? Palu, Dik. Pusaka. Kok dhisik lah. Iki apa? Kaya ngene kok pusaka takon opo iki napa niki, Dik? Palu ngene. Manut kali tabib. Loh. Pusaka. Manut to. Sampe lho apa iki jenenge? Ganden. Pusaka. Idumu nyemprot-nyemprot rene idumu iki. Manut to. Pusaka Pak iki, Pak. Yo, Napa niki? pusaka. Palu. Balik nono, Dik. Aku wis kadung ngomong pusaka tibake palu. Dat. Terus Wis, nak kalih niki mesti ngertos. Niki saking segara kidul sik ngidul. Idul maneh. Ngidul. Idul maneh nang ndi wong wis entek dalane. Australia. Buh, niki kan keturunan kanguru. Australia sik lewat maneh. Enggak, kok ngono mandek. Entek. Kosong-kosong entek kok ngono. Entek apa ning dine? ora tekan Dek. selatan. Assalamualaikum salam. Aja dipalu anakku. Ora dipalu ki mau diturun. Iki diapa-apane sapa apa? Gatel. Waras. Napa niki jenenge? Napa jenenge? Iki pusaka. Palu. Waras. Ampun. Tulung bojoku kenen gaten le bojoku. Nang Mas kok ngoten kok karo bojone mboten pareng ngoten kok. Iki lho, warase kalian iki. Lah timbang aku. Yo. Assalamualaikum salam. Indomaret Alfamaret bisa. Itu ngopo? Ono ya apa-apa, mono nerane iso duwe ngukur sik ra apa-apa. BPKB disebeti ora masalah. Lho, Malah utangan. wong donga kok tekan BPKB. Pancen dongane Bang Plecet niki. Donga Mesti
waras. Waras. Pak, abot. Pak, kok iso ngene iki sebab apa? Sebab apa? Tak ngene nih, tak ngene. Lanyol. Kere. Urung. Gurung mari. Niki waras niki. Angine tok bantere koyo ngene ya. Wes. Dik. Piro iki, Dik? Waras. Kosok laras. Iki bapak iki lek ngambung anake kok tenanan dipepet-pepetne. Tuwek bareng. Rek mumpung ono kesempatan ya ngambung anake iki biasae, Pak. Nek sing ngambung ya bojone. Bojone wong wis bosen aku. Wes. Sing tak geloro iki. Loh. Lah kok pindah rene? Pindah. Ora kena lara dipindah kemo. Pindah nang wedhus ngono lho. Iki to Mas. Iki salah sing ngene iki enggak masalah. Mesane Mas. Oh iya, siap. Pun. Ora mungkin nek Matur nuwun ya. Iya. Bapak. Matur nuwun le. Iya, ora apa-apa. Iya. Yang mangkono Tumegong. nuwun sewu. Jenengan ngaden. Aku itu ngucapkan ojo longgo aku malah drosor le. Iki jane wedhus-wedhusan kok. Model piye? Dara Tumegong. Saking bungae anakku mari. Nggih, Dara Tumegong. Ya. Sapi niku sing dikuku keluane. Nek menungso dikuku omongane. Sampeyan ngomong apa? Yen to aku iso marasne anakmu ape mbok dapne karo anakmu. Kok dhisik? Re, Dalem. Bu, rene. Kok Iki bocah iki anake wong gak duwe. Rupane yo gak patek ganteng. Ya, irunge mekro. Anake dhewe iki ayu. Nek entuk iki aku rugi. Kayak ono duit sing akeh. Jokono pirang juta njeluke? Kok juta miliar? Miliar. Yo. Stop! Aku wis krungu. Sabar. Labemu kono kuwi. Sabar. Awak dhewe kudu nglakoni. Aku kok ora duwe bocah iki. Aku ora butuh duwe munyok-munyok. Sabar dorong Mas. Sampeyan nesu kok iso dilokne munyok. Apa? Munyok sampeyan dilokne munyok. Lapor nesu pancen aku koyo munyuk lapor. Aku lho ora duwe. Aku padane wong cilik klak-klak lu nggo tinggal dislontek-slontek tapi lak dadi penguasa aja ngono kuwi abang. Sabar, dadi cah apik, sabar. Aku lho wis nulungi aku. Dituku. Anggene ngenyek sampeyan Mas dituku. Wong menungso Aku dinyek ya apa? jarene koyo Aku koyo bener. Kon ngomong ngono. Iya, Koyo asu. iya. Matur nuwun. Loh, matur Mas. Ora nesuwi. Nesu. Ngene lho, Dik ya. Aku nek nesu mbek wong, ya asmaku Kumat. Lah terus niku pripun? Cukokno dhuwit iki lho. Hei, aja ngomong duwe. Kowe tak kai dhuwit. Ora iso. Gelem ora? Ora gelem. Ora gelem. Duwe tak buang ora kanggo ning nggonku. Wis, pokoke kowe gak dadi mantuku. Kowe minggat to ae. Sampeyan aja ngono, Pak. Hei, Tumegong. Rati wani karo aku. Ani, aku wong desa mari basan nang duwe apa-apa. Nek aja ngono ki kelakuan. Sabar, awakmu proses dadi cah apik. Syukur. Aku gak gelem mantu kowe. Ngerti? Kang Mas. Ono apa? Lah niki yogane cantik. Ayu lah duwe Gusti Bupati, sampean kok mendadak? Mesti nelak yo kirim surat apa telepon dhisik. Apa kok nganggo kirim surat barang yo? Lho yo gak apa-apa. Gong Aryo Kadir. Napa? Aryo Kadir.
Jenengku dikeki Haryo saiki. Lho, awak Temenggung kok. Oh, Temenggung niku Haryo. Nganggo Haryo. Mboten Temenggung Kadir ngoten. Ora nganggo Haryo ben ndak gagal. Tapi sing apik dikeki Su Kadir. Oh, Haryo Sukat. Ah. Nek gak Enten apa? iki mau aku ki pinuju liwat ana kene kok ana rame-rame iki ana apa? Enten rame-rame. Anak kula niki lak lara. Kula ngenekne sayembara. Sapa sing iso nampani anakku? Tak kawinno. Bareng saiki tak delok kaya ngene anake wong gak duwe. Sing iso nampani. Tak kei duit gak gelem. Tak kei apa? Iku jenenge awakmu ingkar janji. Ingkar janji apa? Lah nek maune wis ngedeke sayembara sapa sing iso nambani iki bakal dijodhok. Lah iya, kudune ya dijodhok. Kudune dijodhokno. Nggih lho Kang Mas jenengan ngoten niku jenenge ingkar janji wong jarene mau lek sapa sing iso nambani anake arepe dirabekne kok jenengan ngoten jeneng boten pareng lho Kang Mas. Gak gelem. Gak apa-apa ingkar janji. Karone awakmu kok nampik karo iki. Lah, tak kandhani Pak Bupati. Apa Mas? Iki wong desa. Wong gak duwe, wong melarat. Aku lak isin aku. Awakmu ora ngerti sakjane. Lho, gak ngerti. Ora ngerti sejatine iki sapa to? Ngerti ku wong melarat. Wong gak duwe. Iki ngono. Percil. Ngomongnya wis do ngerti, Pak. Wah, iki percil iku. Wah, iki anake kodhok iki. Iki kok apa sih? Ora ndang rambu-rambu. Apa? Iki ngono tenane putraku. Anakmu. Bener. Aduh. Yo le. Aku jaluk ngapura le. Wis kene ae le. Apa katamu? Anake wong kere. Menika putrane Pak Bupati. Iki klambi to le bapakku. Ini dadi mantu lho Kang. Kok dhisik ngene bar main tak balekno, Dik. Oh, aduh, Dik. Kang Yo ngrane. Dipecat. Iki anak Romo. Iki dadene juru kunci. Kula nuwun lho. Adekku sing Ora iso. Ora iso. Aku CEO. Ayo, Ora iso. asal lali karo Bayu. Ora iso. Mbak Yu apa? Aku mbok seneni tok. Ora mungkin aku gelem karo awakmu. Kandha katresnanku lho, Berita Dek. kehilangan Apa? telah ditemukan bayi kecil. Aduh. Lah iki sak jaranku kok wujud kaya ngene. Dulur. Ora iso. Aku ora duwe dulur kena kanker. lah sing ora duwe. Eling aku dulur. Ora iso. Iki Bayumu lho, aku yo Bayumu lho. Dulurku mong sitok ya Romoku. Si Sentot Harsono. Kowe kan niki anake Sao niku. CEO. Yo, Aku dulur. Mbak Yu. ora iso. Romo. Kok kabeh-kabeh dulure sapa iki? Awake dhewe iku sak keluarga wong papat mosok awakmu lali, Mas. Iki apa jenenge adike dhewe sing paling. Iki sing rage. Ya ampun, ya ampun. Mang mulok. Iki lho nyapa iki lho. Aku dadi seksi mau. Wis ora dadi jaranan dungkruk. Aku dadi seksi. Lho aku kan Bayune. Lho, Mbok usir mergo jare sapa pas lali. Aku mbok usir. Pas hilang pas Sing usir sapa? Mau Latihan drama Mas mau. Lah apa? Iki mbok jare mbok corek teko Romo. Maka. Piye. pun ngeten mawon. Nah. Serene niki niku mandange kula niku tiyang sing iki mandange kula niku tiyang ora duwe. Ning kula mboten napa-napa. Iya. Kersane wong iki sing penting legowo. Lagi ngoten ta? Ya, Iya. Mboten usah kula pikir, mboten kula pikir iki. Mas aku dinyek karo iki. Dinyek karo iki. Aku kancamu iki ngomong jajal lho. Jajal wong-wong iki. Sing penting sampean ya ngono, Pakde Girin. Pakde Girin. Pakde Kadir. Sampean lak ngomong kuwi dikene anake ya dikene aja ngingkari janji. Iya, Kapan-kapan aja ngono nek. Aku nyeluk ngapura, Dik. Wis to ojo kuwatir kowe ngono nek dadi mantuku tak bukakno toko besi tua, Dik. Yo. Ampun Romo, ngoten Romo kula Romo. Jip. Loh, aku tak mudun sik ya. Wis kowelet iki lho. Bosek Iki ngene wae sik. sampeyan wis dilo niku anak sampeyan entu anak kula. Nah, pokoke sampeyan Duro ya. Masa nyetrum. Masa nyetrum Kok ngene ya. Sampeyan iki Nek Jawa. wis itu dadi mantuku, sampeyan gak usah modal.
Kowe ojo ngetokno dhuwit. Lah terus Awakmu ojo ngetokno dhuwit. Lah sing ngetokne sapa? Aku yo gak ngetokno. Lah sinten? Lho njaluk sumbangan wong-wong iku lho. Iki apa neh? ya ora asine dudu dokter. Run, waras Run. Tak omong kita. Rokokmu enak ta. Pakde. Ora tau rokok yo jajal rokok bareng. Pakde. Sokor. Mbakone mbako sing mangklek kok. Iki mbako apa iki? Es teh. Sampeyan mudun, sampeyan wis entek, sampeyan wis entek. Es teh. Sampeyan mudun, sampeyan wis entek, sinmu wis entek iki garek penjelasan. Yo matur nuwun tak mudhun sik. Mudun apa? Wis kolet lho Kang. Ora urusan. Tetep ning kene. Sesuk ning brondoli dadi ning ngene iki. Es teh. Pun, pripun iki? Sampe mudun, sampe. Golek tambah honor, Mas. Mudun. Wong tamune ra nyawer blas lho, Mas. Wis, mudun. Pun, pripun? Darat. Diputusi. Romo, pripun? Mula besok meneh kuwi aja sok sembrono. Inggih Kanjeng Bupati. Dina dipedahi anake wong ra duwe. Nggih. Ning nek kowe wis janji, Nggih. kudu kok tetep Tepati. Nggih kula nyuwun ngapunten nggih. Kabeh niku saking kelap kula niku. Kelap lho basa. Lah sing bener apa? Kilap iso kelap. Kula ugi ngaten. Iki cangkem-cangkemku dhewe yo ben. apa? Kula ugi ngaten Pak Sendrot, menawi kula pun nyonya percil Romo iku. Lah iya jenenge Sendrot lho. Romo. Bupati. Ndara Bupati. Sentot Widadur. Rikala riyin kula sampun nyonya Mas Mas Percil menika ning kula niku mboten gadah niatan, kula ikhlas saestu ngopeni Mas Percil menika. Ya ngono, kudune kaya ngono kuwi. Nggih. Yen ngoten nggih. Kabeh iki wis genah. Kowe wis lila anakmu entuk anakku. Nggih. Tegese wis ora ana perkara sing Boten wonten Pak kali Bupati. goleke dina sing apik. Nggih. Kanthi didongani sluman. Selumun selamat. Ya, Cok. Yo gak dituk-tuk arek iki. Sapa neh? Betul maneh. Wah, Apa neh iki wis arep tutupan iki lho. wis lumun Slumun selamat tung. metune wong iki jebule. Urung bar, Mas. Wis bar. Kate golek apa? Iki pun closing, Pak. Pengumuman dari rekan-rekan Banser. Ada apa? Malam ini haul Gusdur ke-16. Iya. Serius. Serius. Malam ini guyon maton. Nggih. Untuk besok malam, tolong maju. Malam ini di depan Museum Islam Indonesia. Yai Haji Hasyim Asy'ari. Yai Haji Hasyim Hasyim Asy'ari. Mulai to, Le? Wis mulai ngomong bar. Derek pindah gon. Rong bar ki. Nyapa ngurusi kuwi iki lho, ngurusi iki lho. Karo arep mulai kok. Wis ta. Iya. Mosok anak sakmono nyuwun adik. Ya lagi malah nusul. Ayo, iki lho. Pengumuman bagi masyarakat Jombang, kita ucapkan terima kasih kepada semua panitia dan para reomo yai, Bu Nyai yang hadir, panitia semuanya atas kerjasama malam ini yang hebat. Berhubung malam ini pementasan drama Soka Percil CS sukses, ki sing perlu dicatat. Besok malam Bisa dawa neh. ora enek apa-apa. Oleh dinteni serius. Yuk, terima kasih luar biasa. Yuk, bareng-bareng masih bersama Drama Soka. Coba. Yuk, bareng-bareng sinenya ke sini. Matur nuwun, Steny Won, Romo Yai. Yai. Yeah.
agung para rawuh para pamirsa sedaya. Alamu pekatan kesempatan ngene kula sakadang kepareng sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalepatan kula sakadang kiwon agung ing sesa samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prastya Kula Ewaris Iksan ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih sanes wedal kanthi asesanti sak bejo bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.